Purnamu purungga kakung putri ingga winantu sagung pakormatan makaten kulawau sampun katuraken katang-katang suryo laras monggo menika sampun wonten dedaharan monggo dipun rahapi lumiyin gegandengan menika sasmito ingkang kula tampi saking pangarsane Pak Harjian kapurih Bapak Polo Bapak Haji Thoyyib Sukamto mangke kersa dana swanten. Lah sarate, ya, sarate iki eneng. Ya. Sarate sing prawan-prawan kodon medun. Sarate sing iki katimbang dek meren-merenan ya to. Niki kula tepangaken rumiyin pesinden cacah sekawan sing bedani dhewe mung kula kalih ibuke menika. Nggih, menika Bu Warsi, nggih. Niki anggota Suryo Laras ning malah seragame kelendran nggih ingkang tiga menika seragam enggal saking Suryo Laras dadi langsung dandakne nggih matur nuwun Pak Yoyato nika nganyari bis ning kene kula tepangaken saking pepiring tengen rumiyin nika Mbak Suprihanti wingking saking laladan Bendosari Sukoharjo Makmur Suprihanti ingkang angka kalih saking laladan Tebuireng Genengan Jumantono Wiwin ingkang angka tiga saking laladan Bekonang Mojolapan Sukoharjo Makmur Via Anindita sepisan malih gegandengan pamundut saking Pak Polo Pak Haji Thoyyib Sukamto niko ngersakaken mandap ning nek siji-siji kok eman-eman sing telu medun kabeh sisan. Ya. Karo kalih dahar, nggih, monggo wingking dahar rumiyin kalih tindinganipun pelok nenem, monggo. Kalih dahar kalih nindingi mboten napa-napa. Kidung Srinata kas manisang gugah ati tapi sinawang ing netro Darmaning amomong siwi sing sangka Bendosari ngancani aku sik nimas manis nyoto kengke
karyo kas maran han. Agak cikuk nih duk, sing sabar. Cah ini kok gerutnya kelimik. Niki nggih wayahe, Pak. Suwindu suwin enteni kowe lunga pamit karo aku. Pak Yanto. Pak Yato, ora apal ora tak jak lho Cuk. Pak Yato slogane pripun? Ingkang pundi to? Kiyaine kula tek lali iki.
Nasi ngebungkir rokok. Oh nggih, nggih. Iya. Matur suwun Pak Yato. Matur nuwun. Nggih, sampun diparingi ya pas apa kuwi musime kaya ngene ora ana job. Agek iki lho bengi. Bengi iki. Bengi iki sing iso lakon iki. Heeh, tanggapan. Mone muangan-angan tok. Lah nggih. Ya, bar iki engko Pak Polo diaturi jumeneng. Nggih. Aja sampun. Iya.